Nyore kayak bejok. Alah. Kuwi lho bon wayahe panganu. Apa jenenge? Oke, geng. Nah. Iki request kanca-kanca dulur ya. Dari teman-teman yang kemarin request suruh tes bongkar, kita akan tes ya. Nanti ya iki sing seripah ya. Iki seripah tengah-tengah iki. Kita akan tes bongkar iki. Ini iki wis ripah iki. Nah. Wis ripah. Iya ripah. Kita tes bongkar iki bibite umbi mini dek ben keco. Nah, tes bongkar umbi mini. Lah iku ora gedhi tapi. Wong ya wini tre ora gedhi ya. Nah. Tes bongkar co dari umbi 3 on. Alah bono isine co. Mbuh isine. Cuwilik ngono sae. 3 on iki wis mulai repah. Sik akeh iki anune oyote tapi. Alah sekilo ini paling sian. Tes bongkar. Ustaz Irham oke. Irham nih. Wong saya wale keliling wonge juditan sing kasete. Nah, aku tak ngerti dalam. Iya. Terakhir Rasa ora perlu. Cuwilik. Aku iki. Kengko dijukuk wong. Dah ora Sok lho, Pak. Ora. Oh, ya niki lur, wong rayun. Biar kadung ra kanten iki ya, ngono. Tatu lha iki. Tatu ya nyak ngopo ndak tatu. Ndak ning lemah ra piye. Yo. Cuwilik lek kuwi. Yes karo tengah kilo lah paling ya wis 20 lah. 20.000 ngono lho. Sak luang kuwi kok. Oh. Udah. Cuwilik. Nah to. Cilik. Cuwilik. Geblak. Karo tengah kilo sekilone ya 15 lah. 17.000 lah iki. Barang sito. Salas. 17.000. Mandene kan sing mohna. Nang sing ora gelem nandur. Nandur ki berapa? Atur karek ngledakne tinggal dolan wis. Es. Iki kaya ngono ki enak Oh. Ya sekilo wis oleh beras sekilo. Karo tengah kilo lah beras. Sinten sing purun nek bedhe ngrujak jenengan mriki. Rujak isine cilik-cilik ritek ya. Lumayan lah Kita iki. kurang jengkat, Pak. Soale dhewe lek dipek ora betah betet. Ora betah betete lek urung ripah tenan. Soale ulune kuwi lho. Iki kaya rewok kaya ngono ta lek babatan. Oh, tes bongkar karo Pak Bun. Iki pirang pendak Pak iki ya? Ya iki loro. Pirang pendak ya? Loro wong dek ben anu kok apa jenenge Allah. Sakmene iki wis oleh beras iki namanya. Iya, wis kena iki madang sedina sak keluarga lho kuwi. Entek. Kok iso. Uruk kono Bun, engko kepanasan garing malih karek setengah kilo. Yen dhewe kan Sek. Ya iki. Sampeyan kan penak lek. Kena penyakit tapi dak anu, Pak. Iya tere rubuh dhisik ta iki.
Tapi yo wis janji esi ngono ae lek aku iya kok. Pokoknya janji bolong itu Iya, eneng wite berarti eneng isine aku lho. Jarek wong ora resi wong eneng wite lho Gek. Kan maksudnya kuwi kan delok maksudnya apa? Ora bosok. Nyatane yo utuh isine ya. Api. Ngene iki lho, asale ngene iki rong musim. anu terucus ngono. So, iki rong musim sakmene iki lho kumang asale. Dadine sakmono kuwi. Ora badi piye. Ora badi piye bayangno. Gek keneane pulih. Pulih setiap musim ngene iki nandur sitok dadine minimal 3. Ayo, Ora penak piye. kok emoh lho, Beh. Ya regane 5.000 lho bayangno. Tiket isen-isen Tegalan ya to timbang kunci awake dhewe epek 2 dina le sekebo. Ora yo pilih iki ngono lho, ya. Tuku wine somben 150 neh. Ken padha pepek. Keco. Karek nyangkruk karo ngitung bayang nih wong-wong sing duwe lah kaya bangka. Woi,